Nah, mahabbatun la amalun wa fanaun la baqaun. Kaya-kaya wong ahli tauhid wahidin gini ku mahabbah bukan amal. La amalun madudun mandurun ileh amal sing disusahno. Ketika wong niku ora seneng ya iso ngamal tapi amali madud. Amali niku abot mergo ora seneng. Kapan tiyang niku seneng mongko amali niki dicegah ora kenek. Nah gitu, amali dicegah gak kenek. Wong lek kadung seneng niku dene apel karo si sapa ngoten mawon niku di kongkon ngiseni jeding karo mboke ini ora gelem ya. Di kongkon ngeterno mboke becek ya ora gelem. Mergo kadung semayanan wis kadung ngapel padahal karo si gembel anake gembel ya. Wewe gembel, wewe gombel. Ngono wae kaya ngoten lho nek nang pangeran ku cinta panjenengan ora usah dikongkon salat, ora usah dikon ibadah, ora usah dikon jamaah. Budal di mergo itu kebutuhan. Niku tarekae ngriki. Berarti des pundi? Karena amalun aku mahabbah tidak karena amal lah untuk mendapatkan mahabbah itu bagaimana? Nah, golek mahabbah niki sing angel. Lah cuman karena golek mahabbah niki urusane pangeran, pangeran ngekei rumus. Walaupun rumusan niku yo peta niku yo ora kaya asline bangkahan. Petane nopo? Gini ku kengken meksa ngelakoni kesunatan-kesunatan yang sudah barang tentu gak iso ngelakoni kesunatan le orang ngelakoni fardu. Mergo kesunatan berapapun tidak akan diterima selama dia meninggalkan fardu. Walaupun nek praktekno di masyarakat kita yura kena sedangkal niku woi fardu tinggalno sunat dilakoni. Nah, ya ora kenek sing kaya ngoten niku lek ning masyarakat awam. Tapi kanggo awake iki kudu ngoten sampe awake niki ninggalo fardu hanya karena nglakoni kesunatan iku candane riya. Tapi lek nangge wong ya wae utal hikmat faqat utia khairun katsira, ya umpama ora gelem nglakoni fardu tapi nglakoni sunat, gak gelem salat, gak gelem jumatan tapi gelem tahlilan. Ya panjenengan kudu matur nuwun sik gelem tahlilan, senajan ta durung salat, durung jumat. Durung jumatan daripada gak ngoten lho ya. Dengeri ku lek kanggo nyampe noten awam ngeli nang kono. Tapi lek nang awake ibadah sunat mangendi dalam fardu. Sreget lek kesunatan fardune ora niku candane wong riya. Mergo apa lek fardu niku ora enek keistimewaan untuk mendapatkan pahala ngene-ngene ku gak enek. Tapi lek gak nglakoni kentesin ku jenenge fardu ya. Ane kula lek kesunatan perlu ada iming-iming. Kenapa? Gak ngono ora wajib kok ora nglakoni temenan. Makanya sing enek fadilah-fadilah niku namung kesunatan. Nek fardu gak disebut no fadil. Fadilah tapi disebut no ancaman nek ora nglakoni dengeri kula lek kesunatan kan gak enek ancaman. Nah, mungkin ora enek ancaman yo dikawih fadilah. Nah ini orang yang kadang terpucuk akhirnya seneng lakoni kesunatan dalam fardu ni ura perkorene fadoil. Nah ini ku rek kaki kita ini ku mutin pas karena orang kena ninggal kewajiban kecuali kewajiban yang lebih utama, yang lebih besar. Nih lenang masyarakat kena maksudnya kita lek mandang masyarakat delok en hikmahe ngoten lho. Wis. Lek empun mahabbah cinta balak-balik metu balak-balik teko niku tidak akan pernah merasa melakukan amal blas. Kenapa? Krana fana. Ya, lepen cinta niku wis balak-balik pendino ping pira ae rono gak krasa lek awake rono wis balak-balik niku gak krasa. Malah dikongkon tunang omah ora
ora iso kaya glimpang, glimpung-glimpang budale ngoten eh. Nah niku mergane apa yang dilakukan karena cinta, karena seneng, berapapun tidak ada hitungan, gak terasa dia melaksanakan. Tapi lek terpaksa, kepeksan, ya awake salat isih wajib. Warasa-rasan, aku wis mari salat to Bang. Kadang sok lek telu bar aku situng papat. Kadang luru barang mesti wis kaya papat ngene. Lha mergo apa ya mergo ngene iku wae. Saking oleh kepeksan, kepeksan. Aneh ngene iki aneh kadang. Mergo ne apa? Kepeksan aja. Padahal untuk berusaha melaksanakan mahabbah, mendapatkan mahabbah, mendapatkan fana harus mahabbah. Mendapatkan mahabbah kudu makso. Sik makso niku el elek, mulane ya ora apa-apa senajan tu elek dalam rangka untuk mendapatkan kebaikan. Awak iku wis makso ing ora dipaksa ya pancen angel temenan. Awake niki mun sewu maem saja. Iku lek kongkon ning ngindarno sing anapa halal huduli, halal yang berlebihan, aja sampai warek. Aja sampai warek ini kok ya gampang. Tapi nek praktekno temenan ana angel. Berarti kudu dipaksa kon poso ngono ya iso lek gak dipaksa ngoten ya. Ora iso. Ah, sing panganan enak to kan iki kon kon prai ngono ora. Ora iso. Lha niki lho sik dengeri awake dipaksa. Tapi menggolek poso yo abot. Ah, cuman golek wis kadung kulino niku terbiasa. Sewedo kali Ramadan niku lek panjenengan tingali waktu Ramadan kan koyo abot-abot, tapi kenyataane kan yo enteng ora krasa lek poso to ora krasa napa-napa to. Nggih to mosok kruwasa buwetahno luwe kan nggih mboten to. Mboten. Nah, niki mergo apa? Terbiasa. Niku jenenge tidak waktu Ramadan pun terbiasa nggih mboten niku. Lho ibadah nggih mboten niku, jamaah nggih mboten niku. Ngawake traweh dalam Ramadan kon diniati temenanan. Ya ternyata ya gampang kan. Ya ora abot ya anu, ora abot. Kesel nggih mboten ya. Lha dengeri kudu niku lek tandang temenanan asline nggih mboten. Nah, wis. Lah cuma idza takhaltang dalam arikane manjing sira fil amal wa wa utawi amal iku al ibadah. Kunta. Mengko ana saka sira iku lakam manfaate maring sira. Lah lek panjenengan niku si amal, sing amal makdud. Niki pancen apa niku jenenge berarti awakmu masih untuk dirimu. Kamu kuntalaka. Kuntalaka. Lah kuntalakan itu maksudnya ora krono Gusti Allah tapi krono awake untuk kemanfaatane. Ketika kepentingan melakukan amal apapun tujuan kepentingan kita niku biasai cok gampang bosan. Wah, ora oleh apa-apa. Sampeyan nyambut gawe krono golek duit untuk kepentingane awake. Ini kan rada bosan kan ya. Nah, ngelakon ini ya budal ya waras-rasen kula wis rada duwe-duwe titik ngono ae wis mau nyambut gawe ya saran-saran ngene kan. Mergone manfaate kanggo awak awake. Kaya ngeten iki madud. Dene iku abot. Tapi kalau wa idza dakhalta fil mahabbah lek panjenengan pancen krana seneng mahabbah. Apa yang kau lakukan bukan kepentinganmu tapi kepentingan kekasih. Niki seneng. Sampeyan nek dikon budal dhewe nang pasar dangir rabot. Tapi kon ngeterno kekasih. Mas aku terno nang pasar. Ayo, kesel enggak ngoten. Kenapa? Karena untuk wong li untuk orang yang dicintai. Jajal lawa ya rasa-rasa wis pon budal dhewe ya mok ngoten. Kang kepentingan dhewe golek sego nang pasar. Walah. Males sesuwen sing ngoten. Tapi begitu sing ngongkon kekasih, berarti kepentingan kekasih pasti akan semangat. Saestu niku.
Nah ibadah niku nggih ngoten. Ketika durung mahabbah sing meksa kan kepentingane awake supaya menjadi dicintai. Ya supaya dicintai inilah akhire abot, kadang-kadang putus asa, cintai gak cintai karep urang. Abot. Makanya kula lan panjenengan ket biyen sampai saiki ibadah kok sik abot ae. Apa gini ku masalah itu durung ono mahab mahabbah. Lah, kayaknya mahabbah piye? Siji tafakure kurang. Gini ku tafakur untuk mikiraken bahwa kita ini ku hina, kita itu butuh nang pangeran, kita butuh pertolongan, kita butuh bantuan dan keagungan Allah yang luar biasa. Siji nomor loro ora gampang teko. Gini ku rapati gelem teko, rapati gelem sowan. Yang sewane sing undangan wajib tok, sing sunat orang. Padahal lek pancen kepingin dimahabbai dawuh Gusti Allah wonten hadis kudsi, la yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Kowe lek gelem mendekatkan diri nang aku dengan lakoni kesunatan-kesunatan tak cintai. Lain faida kuntu akhbatuhu kuntu sam'ahu yasma'u bihi wa basaru yabsuru bihi wa lisanu yamliku bihi. Lek wis dicintai maka yang didengar panggilan Allah, yang dilihat panggilan Allah, yang dikerjakan panggilan Allah, yang dilangkahkan kakinya hanya untuk panggilan Allah. Niku lek pancen bener wis dicintai. Nah tapi sing angel niki untuk menuju dicintai niku lho berarti sik tujuan kita, program kita sik maktut. Niki abot. Berarti das budi. Lekno untuk tingkat pertama awak ini ki yo harus makso. Harus makso. Karena biar kita sabar yo tasabur. Merdi-merdi sabar. Dibetah-betah. Betah-betah no. Ngoten berarti gelem gak gelem yo makso ngoten. Ya macam tingkatane saya kaya ngoten kok. Tapi nggih panjenengan aja sampai putus asa sana jantung meksa-meksa niki ganjarane akeh. Mergo apa ana fadilai ana keutamaane tiyang meksa nggih niku oleh fadilai mujahadah. Bun. Si meksa. Meksa kaya bagus nanti wong. Panjenengan gak seneng karo wong. Padahal gak boleh gak seneng karo wong kok cinta nang wong. Ini kudu dipaksa panjenengan ngeladeni tiang niku, mengikuti tiang niku sampai panjenengan ngerasa asor. Ya ini abot nonton ini. Ya lek gelem gak gelem ya wis. Ya jadi yang mau niku terus. Panjenengan hasut karo wong, harus selalu berbuat baik kepada orang itu, mengendaki baik kepada orang itu dan dongak nona wong kuno. Ya Allah, tiang niku panjenengan paringi sukses ya Allah. Ya Allah, tiang niku panjenengan selamat paringi selamat ya Allah. Lho gini ki merokok. Lho pertama yo merokok. Ya terus akan mawon sampai menjadi kebiasaan. Ngoten lho. Eh? Niku obati kabeh ngoten niku ora gelem yo nggih pun mboten saged. Karena wusul nang Gusti Allah akhirnya menjadi met nang Gusti Allah, demen nang Gusti Allah. Sing enek Gusti Allah tok berarti fana. Niku gak bisa dengan ngaji mboten saged. Ya kudu dengan mujahad. Mujahadah. Panjenengan ngaji kitab tauhid kuwi kan pakai dalil ora iso teko. Lek ora tandang. Karena tauhid ngaji niku namung rumus. Rumus niku kaya ngeten lho. Nuwun sewu. Panjenengan ndelok peta nang Surabaya. Aku roh dalane nang Surabaya liwat kene lho iki Surabaya, iki Sidoarjo. Terus iki Mojokerto, mulo niki Jombang ngidul iki Pare terus Blitar iki jalane iki lho. Nang Malang iki lek ngeten ya, iki Karangkates terus merono kok Panjen terus lha iki lho Surabaya.
iku petani ngoten tok. Ya panjenengan roh pek ngaji nggih roh pek iku tok. Apa lek ngene terus teko nang Surabaya sampe kapan pun ora iso. Eh? Ya kudu berangkat. Dan kadang berangkat tidak sesuai dengan yang dibayangkan. Cedek, ya cedek. Gila sedikit yang gambar lah. Tekan itu menanam. Apa mana gampang akeh lampu merah ya. Duh. Terus apa mana sih. Rintangan-rintangan sih enak sepur. Barang-barang. Duh kayak ngerti nih. Duh kata teko nang pangeran ini. Kayak ngerti nih. Wesh. Ah, mesti ini kongkon orang rintangan makhluk kongkon ninggal no. Lepas makhluk ditinggal no, akhirnya mari dati awai dewi, awai orang dewi bondo. Lepas loro piye dan sebenarnya lepas itu niku termasuk rintangan yang itu mang. Perjalanan itu anek sepur, masih anek tergandeng, masih kudu minggir, niku yuk ngoten. Lepas ndelok petari kan gampang loh. Eh? Gampang, panjenengan kata tengok nang pangeran, wes lakonono kesunatan, nanti akan dicintai lah dicintai, akhirnya makapal sopan, gampang. Ung peta kok ini ya, jajal tandamu. Nah, engkau lihat di penemuan panjenengan ngelakon ibadah gak akan pernah bisa sebelum membersihkan dari hal yang bisa menyebabkan maksiat. Mergo kapan maksiat mesti abot. Jangankan maksiat membicarakan sesuatu sing ora enek faedah ini kudu semaraken. Nah, napa niku mboten maraken mboten saged lakon ibadah. Mulane dawuh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dawaken idza asbahar rajul syara al-a'dha yas aku soro al adok kuluha lil lil soro al adok kuluha yak balu lil lisa yakulu unsidukum istakim wa in istakom tak istakomna wa in wajas tak wajasna. Kapan-kapan isu-isu sumbuh niku anggota kabeh matur dawuh dateng lesan pesen dateng lesan dimu lesan unsi duga aku perintah mangke awakmu ya sing jujur hari ini lek kowe jujur aku jujur lek kowe menggo aku menggo wallah alam niku dawuh Imam Ghazali. Apa yang kita katakan, apa yang kita omongkan akan tembus di dalam perbuatan. Belakangnya juga gampang-gampang panjenengan ngomong-ngomong celebang-celebung. Keturutan temenan. Eh? Kadang yang pondok barang ini saku sesuai kukuin tadi. Mau melarati, jadi melarat temenanan. Ya? Masa jeblang-jeblung itu. Walau alam niku didawakan kali Ibnu Malik bin Dinar. Idza ra'aita qasawatan fil qalbika wa kaslan bi badanika wa harajan wa daikan fi rizqika faqad takalam ta bima layak nik lek weruh awakmu kok atos atine ora gampang takluk, gak pengen ngakoni, gak gampang rasa salah. Sing mosok bener ae, lha nek ana wong apa disalahno. Rono sing bener awake ae. Ana wong lakoni apa dibidahno, ngene apa dikabulno, ngene apa ngene. Sing bener awake ae. Niku jenenge kosawatan bikalbi. Maka salam ibadani, padani alasan-alasan salat alasan-alasan, poso alasan-alasan. Wahar janji rezeki, rezeki ini seretai, angelai. Faklam, anak kau kota kalam tapi malayak ini barangkali kamu baru melakukan, baru mengatakan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Ini kudu iso marak, no awai, atini atos, awai lemes,
rezeki ini seret. Lemes ini ku jas pundi kasar arah-arasan. Lek loro yo ora. Yo sehat. Untung lakoni gak ono apa-apa. Mangan yo seneng. Tapi kok kon salat kon nek abuat ngene eh. Abuat padahal mau mlaku yo ora, ora loro mboten. Kendaraan yo enak. Lha niki lho, niki mungkin mari ngomongke perkara sing ora enak faedah. Niku iso marakaken kaya ngoten. Nah, niki diantarane berarti sing omongan. Makanya untuk menjaga supaya awak ini ku bener-bener berangkat, iso semangat, lek wau ten ati kudu dipersiapkan dari tiga sifat, lek dalam lesan, di dalam lahir, kudu dijogo di dalam empat hal. Gini ku si jin jogo lesan, luru jogo kuping, jogo pendengaran, bukan kuping, lek kupingnya rada jogo gak masalah. Walau kok paswi ora apa-apa, tapi pendengarane. Nomor telu jogo pengucap, nomor papat jogo weteng. Nah weteng kudu dijogo saka perkara telu, siji barang haram, loro barang subhat, nomor telu halal yang berlebihan. Yakni yang melebih dari kebutuhan. Dan tiyang sing mangan melebih dari kebutuhan niku akan dihisab. Akan dihisab karo pangeran. Dihisab niku wis siksaan lho, Pak. Siksaan dihisab niku wis merupakan siksaan. Ya jajal panjenengan teng mriki mon dihisab digawa nang polisi diintrogasi ngoten mawon pun sumpeke gak karo-karmu mesti gak karo-karuan pisan. Apa maneh sing dikono sing mengintrogasi Gusti Allah utawa malaikat. Kile nek kok iki cuwicil-cicil. Niku nanti padang maksar, panasnya luar biasa, keadaan matahari hanya 1 mil jajal. Kancane wis padha budal kene sik ditarapi terus lu siksa. Nomor loro yang mangan enak nang dunia niku akan mengurangi kenikmatan ten akhirat. Berarti akan juga mengurangi kenikmatan panjenengan teko nang pangeran. Krana akhirat niku tempat jenengan sowan nang pangeran kelazatan mboten enten. Mukane panjenengan nek mboten saged ngreksa lek gelem reksa mripat 40 dina. Reksa lisan 40 dina, aja maksiat 40 dina, panjenengan akan merasakan lazatnya ibadah. Lazatnya iman. Ojo maksiat ngomongan mulu panganan ngopo petang puluh dino. Amit tiang-tiang biyen niku kok kudu topo ngoten niku eh. Saniki yo ora iso topo. Topo nandi. Nang gunung wis kok gunung iso. Wis rame ora iso. Nang ki omah nang ki kamar ya supaya ngasih parani cewek ayu. Nang televisi dia. Lete kriku. Masyaallah. Paham betul. Niku lho angel lete kriku. Jenengan wis lek gelem teman ojo maksiat 40 dina. Ngrasakno lazat ibadah, khalawatul iman pun, manis iman. Dadi mangan ojo mangake telu niku nggih. Diantarane iku kanggo gawe ngedohi maksiat. Nah, ben awake gelem taat. Haram, subhat, atau halal melebihi kebutuhan. Berarti aja mangan warak. Ora kudu luwe mboten ora. Ora kudu luwe mboten pokok aja warak. Duh, enak diomongno ngene iki. Tapi dipraktekno masyaallah. Wah, ini ya. Alhamdulillah makmur. Niku petang puluh dina tok rasane lazat. Dan niku lek wis rasane lazat akan kuat penak niku pun. Wis masih gak mangan enak barang wis seneng. Gak kepingin mergo apa kalah karo lazat niki. Lah nek Sayyidina Umar ketika ngomelak terus njaluk napa niku air putih kepada sahabat lalu dikasih cem-cemane kurma. Bacemane kurma. Wah, manisnya luar biasa enake ndak karuan. Cem-cemane kurma niku koyo lek tengriki senes kurma biasane
nanas utawa apa ngoten nika digodhog terus dijarno niku kan mau manis kan ya. Nah, begitu Sayyidina Umar begitu ngrasa manis gak sido. Nah, terus sing ngedok sing ngegaki lho, ya ya Sayyidi. Ya Amiral Mukminin. Wa khulun niku manis murni, manis asli bukan buatan maksudnya. Nah, terus dawe ngeten. Laulal akhirah rasarak tuka. Umpamurannya akhirat aku yang melu awakmu. Tapi buat kirusannya akhirat ini. Ngurangi kenikmatan akhirat. Gusti Allah dawa adhabtum tajibatikum fi hayatikumut dunia wastam taktum biya. Fal'ana tuzawna adhabal huni bima kuntum tastak birun. Adhabtum tajibatikum fi hayati dunia keinaanmu sekontek nolik dunia. Alhabtum ngentekno sira kabeh tayyibatikum ing kenikmatanmu, keenakanmu fi hayatid dunya. Wastamta'tum bialan wis enak-enakan kabeh. Enak-enakan wis seneng-senengan kuwi di omah iki ngene. Yor mayoran. Nah, mayor-mayoran kuwi nah. Fal ana tuzauna saiki ketinggal balesane tok. Arabal huni dengan azab yang asar. Bima kuntum tas takbirun krono kuwi kebedhe ning donya. Lha kok kaya ngeten iki masyaallah. Nah niki lek mulane sing ngurangi lek panten apake kepengin enak-enak alah iki kepengin doae jok nemen-nemen mergo akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat. Nah, lek melarat alhamdulillah mergo ora iso ora sampe perang ninggal perkara sing enak-enak mergo pancen ora enak. Ora enek lek mlarat kan ben atuh. Yo ngoten. Wis. Lek panjenengan niku mahabbah berarti masuke masuk mahabbah. Lek mahabbah mesti ikhlas. Kae nek sing ikhlas, gak ikhlas. Bahkan apapun yang kau minta akan kukasihkan. Iku jenenge mahabbah. Mahabbah. Pokok njaluk apa ya ora pokok sing penting bukan matahari dan rembulan saya kasih lek iso. Niku lapis sik kait niku sik kait cinta. Golek es pudar yo. Dikon gonceng iki muring-muring sana. Kon ngetero yo muring-muring kan. Lek panjenengan niku wis mahabbah, nggih niku mangga. Wa ikhlas talan ikhlas sapa sira ing ing ibadah utawa ing mahabbah. Bakal kun tamak konak sirai ku lau tetap kedua Allah. Berarti panjenengan ku milik Gusti Allah. Karena milik Gusti Allah apapun yang kita amalkan untuk Allah. Sing didengarkan Allah. Sing diwasno Allah. Sing dilakoni Allah. Ini ku lek wong cinta. Sing lo contoh no niko. Misalnya wong wis kadung seneng karo rondo. Rondo teles. Akhirnya mau makan ingat kamu, mau tidur ingat kamu, mau apa bae? Po ingat kamu, ngene lho. Lah ibu ingat terus. Terus awake katene nglakoni apa lek gak dilek dikongkon kae, gak pernah nolak. Tapi lek ana wong ngomong aja karo kae. Aja karo kae. Wis ora iki nek sing ayu nek sing apik, gak akan didengar. Nah, alhamdulillah kadang gurune ora didengar kok. Wong tuane ya ora didengar. Lha iki karena mahabbah. Lah sing angel untuk mendapatkan mahabbah ini iki lho. Iki kudu PDKT. Pendekatan. Lah pendekatan ya ditolak barang ya dijoni barang. Kudu sadar. Lah panjenengan katene pendekatan nang pangeran nggih ngoten. Mau ditolak terus dijoni dan ya kudu sabar ae pantang menyerah adem-adem. Yo, adem-adem katene apa katene berangkat wis awake di serimpung dian wis kudu berangkat. Niku PDKT. PDKT ini, ngoten lho. Lah saniki berarti sing panjenengan garap teng mriku. PDKT ini niku. Ibadahi maksane niku, mengko lek pun mahabbah nek rezeki panjenengan wis laku bukan untuk kepentingan pribadi. Dan
Karena apa ini idil abid itu karena utai wang ibadah kura ini ngalir ibadah di maring ibadah ya abid. Wang lek sik ibadah sik ngamal rasul mesti ngelok ibadah. Aku salah sak meni pendina aku ngelakoni ngene anu ngene. Niku roin maka aku roin niku riya. Riya niku gini ku pamer. Aku iso ngelakoni iki ngelakoni iki lek niku lek emekso. Mosok amang salat subuh saiki sik sekongkon sholat lah duhur, untuk sudah sekait tani wis kongkon anu maneh, sekait manu wis asar maneh, lalu ini kau pualak pualik ngoten eh, ini ku abid, biasa, kenapa li anak rotusnya abid itu mujahidun makso, mujahidun itu merangi ini ku artinya makso, lah maksud perang-perang yang ngene iki angel, perang karo musuh mboten mau sik penak. Mulane ketika Kanjeng Nabi dalam perang Badar yang begitu dahsyat, Kanjeng Nabi ndawuhaken mari iki sik enek perang sing luwih gedhe. Jihad Akbar. Napa ya? Mbah kaget. Lang brong. Perang Badar niku wong 300 musuh wong 1000. Dengan dibantu Junuddin lan Tarawuha. Tentara-tentara yang tidak terlihat. Iku sik luwe dahsyat maneh. Napa ya Rasul? Merangi nafsu ngeten iki lho. Merangi meksa niku lho. Ha ni abot sing diperangi apa ora ketok, merangi awake dhewe ya. Termasuk merangi kesenengan, kepinginan. Merangi kepinginan. Panjenengan kepingin aja dituruti. Mergo lek dituruti akan dadrah. Napa dadrah niku? Nuntut maneh, nuntut maneh. Nah, lek panjenengan iso kaya ngoten, masyaallah niku kaya Mbah Manap Lirboyo. Mbah Manap Lirboyo niku riyadhoe mujadai. Ditani kepingin tempe ngoten mawon sampai 2 tahun mboten keturutan. Lho napa? Ya mergo kepingin niku ora dituruti. Nah, wong pengin tempe ora dituruti. Ngedhoi perkara sing disenengi. Akhirnya beliau raga diruti niku pas akhirnya di oleh kanca-kancane dianggap gak doyan tempe. Kok bandikae tempe ora gelem, kaya tempe ora gelem. Jarene kancane gak doyan tempe padahal saking senenge tempe terus gak dikei. Terus pas ziarah nang di kancane dijak mulih nang apa kancane nang kancane niku dibeleno pitik karo diwenehi tempe. Iki jelas iki Kang Manap iki kok njukuk iwak pitik. Cek seneng cara gampangan mergo dheke gak arep tempe. Lah sedeng-deng iku malah aneh plek njukuk tempe malahan. Kaget kancane iki piye ta wong iki. Nah, pondok ora gelem tempe nek kene dikek iwak pitik kan malah njukuk tempe. Terus ditekoki, lho Kang Manap sampean kan kaya ora tau gelem tempe to nek kene kok malah njukuk tempe niki ya. Lek nang pondok aku kepengin tempe akhirnya tak doi lah nek kene kok kaya iwak pitik aku supen nang kepengin malian akhirnya yo aku njukuk tempe aja. Coba ngeten. Dan iku juga menyenangkan orang lain kok njukuk kan. Gak akan rebutan, gak rakus dan sebagainya lek panjenengan dikepingi ngoten. Nah, mulane Mbah Manap keramati luar biasa. Santrine koyo ngoten. Lah kita ora gelem rayan. Lha tegri, Pak, lek nafsu dikepik dituruti mesti narjet. Jajan panjenengan ora usah ora wong duwe omah gedhek. Arep guling ditonjok karo wit dadap utawa wit waru wae. Niku pikirane ada ngene iki aku jan kepengin di omah gedung terus pokoke omah gedung ngono wae lah cek ora adem cek ora ana asu barang wis ora sampe mlebu ora kepengin ora aja ta apa-apa. Ngono tok nek. Jajalan kok wis di omah gedung narjet mungkin. Urung peluruh kok niki dipelur kaya urung apik ta. Gue sih pelur nih. Wah niki lah ya anak keramike ini kan jadi lumayan kan ini anak internet ini mesti ngotot pun ping piroi bisa tuh gue lagi sih kayak keramik anak internet waduh ini kan anak bupeti anak sofani waktu saya erung enek
Orang mungkin nangan-nangan sofa, orang mungkin nangan-nangan bupet, mergurung di mester, mengulai kenaan oleh lemari atau sofa, kayak kuno kan dipangan rakyat tuh ya. Tapi pun dikiriku, mesti nuntut. Gak lagi sana anu nih, dia gini kia, karena kendaraan ini, oh ini kayak parkirin, lu macam punan. Kata Zirdumul Makobil, satu-satunya bisa selesai jihad. Ojo duruti. Hanya sewaktu-waktu tok ae. Lho teng mriki, niku perangi. Ah niki kira-kira saguh gak? Ana mboten yo wis meniku ae. Akhire yo kita ibadah ket biyen meksa tok mboten niku pun. Ya aras-arasen terus katik wareken ngoten ya wis aras. Aras-arasen ya wis ngoten ya wis trimo. Masya Allah, niki jenenge wong bodho trimo karo bodho ngene niki. Nah, niki diarani aljunun fununun ngene niku. Nah, diarani wong kentuk ora gelem tapi padahal wong kentuk asline wong kentuk sing macam-macam ngoten. Ya Allah, heran wong. Cara arifin cara kiai ningali kita niku wong heran. Wong aneh niku. Mujahidin fiha dalam ibadah wa fi nafsilan dalam awai wong, awai abid. Jihad, jihad. Jihad untuk dirinya. Masya Allah. Nah, ini ku lek panjenengan saya ngoten ngerasa no manisi ibadah. Saya itu ngerasa no manisi ibadah. Wong poso ngoten mawon iso ngerasa no manisi ibadah. Lek warak yakin demi Allah. Betul sakit kan kusi, betul sakit. Ulo berkali-kali ke park, kan kusi, betul sakit. Gelambang. Mulani Nabi Zakaria, Nabi Yahya, ni gua kepanggil kali iblis. Iblis ni betul jaring sekawiran bilang. Teko iya apa iku iblis jaring. Ke jaring Ibnu Adam. Oh macam-macam enek badminton. Iki jare wong sing seneng badminton. Ono remi, ono domino. Yo enek mabuk-mabukan. Enek sepak bola. Wong enek nopo mawon sing menjadi kesenangan wong. Enek. Wis yakin. Iku sing kena geyaku ora ora. Wah wis ten kenging, jenengan boten kenging. Ora enek kok dikek indini kok ora seneng. Kula niku kasil nggodha jenengan mesti pisan tok ya. Sak umur wis pisan tok. Apa? Nika lho, wektu panjenengan dahar wareg. Nah, terus merene kok dadi labet ibadah. Ini ku tok. Jadi mangan iki Nabi Zakaria, Nabi Yahya hanya wareg sepisan wis kasil iblis. Terus akhirnya Nabi Yahya dawuh, demi Allah mulai saiki iblis aku ora tau arek kate mangan wareg. Iblis ingatkan demi Allah, kalau betul banding bongkar rahasia saat dia dipanjenengan malih, burni kita terakhir. Lho niku lho, aja wareg. Niku bukan marano gak sehat, betul. Marano sehat, yakin mara akan sehat. Wah, ini kuat nyebut kayak malah justru kuat. Sing dipolno malah justru betul kuat. Ini deh. Cuma abotin itu bukan abotin yang berkait abotin tinggal nanti gitu. Nah, mulai nih ngoten yo. Kira latihan nih piye cara nih piye ngoten. Apa panjenengan ora usah jukuk di sego lapangan gue kawan jukuk no anak itu kan jukuk no bucu nih. Aku jukuk no sami nih ayam itu tinggal kan. Dan itu lek kepingin rasa no ladatul ibadah. Ngoten. Wal arif wa terus wal mukhib butawi mukhib kura ini mahabbatihi ningali mari mahabbai tahu cintanya bukan ibadahnya bukan pekerjaannya karena nyak tahu awak ing rasa cinta ya ana kra temune mukhib iku khadiun wong kang dipindipi biakran mahabbah li azamati mahbubihi maring keagungane zat kang den cintai roin karena apa orang yang cinta pasti akan tunduk dengan mahabbah itu pada orang yang dicintai. Mulane bujangga saking
napa niku jenenge India mengatakan jangan mencari istri atau jangan kawin nikah dengan orang yang kau cintai karena kau akan menjadi budak. Tapi cintaku, kawinlah dengan orang yang mencintai kamu. Kamu akan dilayani. Ya tapi golek wong sing mencintai ke ben ora enak. Akhirnya kosong terus. Akhirnya saya enake. Dan ini saya itu berkata ngomong cinta itu mesti khadiun pihak DPDP menjadi budak. Kepada istri pun wong lanang iso kalah total iki mergo cinta nang iki bojone, disenengi bojone wis bengong pisan. Niku lho. Jajal ke kulolan panjenengan nuwun sewu Fir'aun niku lho. Gagah perkasa, cara sombongnya luar biasa, angkuh, ngaku pangeran kan seluak hebat Fir'aun, kalah karo bojo. Ketika dia merintahkan wong-wong kudu mateni ana wong lahir kon mateni kabeh, cah cilik mateni no faktul. Begitu ana falta qatau alu Fir'aun aliyakuna lahu aduan lakasana, enek bayine Nabi Musa lagi peti teko ditemu karo garwane. Kate pateni kan latak dulu aja kok pateni. La allahu yanfa'una au natakhidahu walada. Barak asa ayan fa'ana au natakhidahu walada. Mungkin iki iso manfaatin nang awake dan ini akan bisa apa itu namanya atau kita jadikan anak. Wong iki teko dhewe nang kene. Gak kroso. Akhirnya pirane. Ya wis gak apa-apa lek arep ngono. Fir'aun yang gagah perkasa kaya ngoten iki lho kalah karo bojo mulane mulai sampai saat ini kiai barangku kalah karo bojo masalah ngoten. Luar biasa. Mergo apa? Khadiun bi biha. Mulane Gusti Allah gak duwe bojo, nek duwe bojo Gusti Allah ya iso. Ya kalah karo bojo ngoten lho. Apa sebenarnya? Wong Fir'aun iso kalah kok. Lah dengar iki, apa maneh awake iki lho masalahe kok diun pian iki. Ya azamati mahbubi mutajaridun amma siwahu. Kang mligi amma sing perkara siwa kang sirane mahbub, dia gak akan melayani siapapun kecuali yang dicintai. Niku lek ya. Wahid wal arifu fauqahuma. Wal arifu ta wong arif iku arof aiku faukohuma sak duri ibadah lan sak duri mahabbah. Li ana kratu mesune arif ku akhroza. Ngreksa sapa arif maing perkara akhroza kang ngreksa sapa abid lan mukhib. Dadi lek arif niku sak duri berarti lek kaya wong abid niku meksa sehingga ibadahi bener-bener kewajiban lan kesunatan dilakoni. Niki arif ya jelas nglakoni gak enek wong arif gak nglakoni gak enek. Terus wong mahabbah akan selalu nuruti yang dicintai, arif lebih menuruti yang malah lebih kenal kok. Luweh melok. Ngelen. Wong wis kenal wis seru dhewe. Bahkan wa zadalan nambahi sapa arif alaima ing atase abid lan muhib bi ulumin lan pura-pura ilmu laduniatin kan bangsa laduni. Napa rasakno lal lazat. Wa ma'rifalan bangsa makrifat ilahiyatin kang bangsa pangeran wa iradatin lan pira-pira karep ruhaniyatin kang bangsa roh. Iradah niku niku kemarin dikatakan apa iradah? Iradah ifradul haq bitolab ifradul haq bitolab wal irad amma siwah. Sing digoleki namung Gusti Allah lan berpaling maring sakliyane Gusti Allah niku jenenge irad iradah. Iradah niku karep karep sing bangsa roh. Nah, karep ngene iku dadi mulane syarat mutlake wong iso teko nang pangeran duwe karep dhisik, duwe cita-cita. Lek gak cita-cita gak iso. Nah, nilai cara imriti zalfata hasbatika dihi
Rufi. Panjenengan duweni itikad, duweni apa cita-cita, Rufi akan diangkat derajat derajate. Pun saking niki lek wonten sing ditanggetaken. Dan wonten mboten niki pun mesak jam setengah bae. Sampun. Al-Fatihah.